Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak Dalang. Nggih. Ya lek golek sinden nganti kok ayu-ayu men. Wah niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Mangke mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh sakniki, Oh, sakniki. saniki. Heeh. Ah. Dan iki mboten dibacutne riyen. Sik bawon ini bentek dulu. Ngaten. Cara wong mangan ben dintekne karo Niken. Iki HP-ne selak anu selak Nggih. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa maraga raja